Bagus. Ayo nak, maem nak. Iya, sik Bu. Apa sing ngene iki, Bu? Dino makeme pancet ae. Lek gak tempe goreng, ya tahu goreng. Blenger suwe-suwe aku, Bu. Piye maneh sele? Ibu iki mampune yo mengene iki tok. Nyambut gawane ibu, yo mau dodolan jajan le. Yo, ya apa carane, Bu? Ben ora kayak ngene iki terus. Misale Bapak ijek seger waras, ora bakalan koyo ngene iki. Ya Allah nak, nyebut nak. Sing penting kok dhewe iso maem kanggo urip. Pancen keadaan dhewe yo ngene iki. Kudu iso nrimo ing pandum le. Ya Allah, Bu. Dino ngomonge ono ae. Wes aku tak langsung budal lek ngono. Jaluk sangune, Bu. Sakmene dhisik yo le, sisane ibu blonjo mau. Apa, Bu? Sak mene tok ae. Apa sih iki motor? Jam piro maneh? Nah, ngono lho. Gus, tewe nae, kono lo gabung-gabung. Apa sih?
Bu, kopi hitam satu ya? Oke. Ya, terima kasih. Permisi, Pak. Pak, permisi. Pak. Kalau boleh tahu, anaknya namanya siapa?
ada sedikit makanan dari sini. Monggo. Ya Allah, kenapa aku tadi kok gitu ke ibu ya? What? Di antara bunga-bunga indah penuh kasih, dalam hati yang suci, engkaulah ibu, tiang yang teguh, menyinari langkahku di setiap waktu.